Bapak Ibu, nek ganungan saarane wis satu boleh tepuk tangan. Bayi dono ruwet. Nurai enak kok. Hah? Di enak wandi lho, eleh kombir bintang tamunya kombir gitu ya. Oh iya mbak. Kowe nek ndek dada mbak. Oke mbak. Insya Allah Mas Sofi. Oke Jan. Ayo mas terus nih. Nopo-nopo. Gus, balon lagi keren buri Gus. Oh iya. Orang pati ketok. Lagi lah, orang mulai jebol. Nah, dan abang maju. Pak Camat lagi ketok. Pak Camat. Pak Camat apa sama nyoi? Pak Camat. Ya Allah, Gus. Eneng. Wah, songkok Gus. Buri 1 meter. Hei, Pak Camat dia belakon. Hah? Wangi mulai? Ya Allah, Pak Camat yang mulai ngapor. Emang ruwet kok. Kudu jeneni aku ora. Piye? Pak Camat mulai. Mulai iso. Iki ora nek grab ngono to nyusul ngono. Hei, gedang atraksi mana bintang tamu? Sopo? Ya, Mr. F loh. Ulun kali ya. Oke. Kembali. Kan ibu-ibu ginian udah pernah sama gua. Hei, panas gas. Hei, ini loh. Kowe iki ngomongane budak permanen nyapu lho GGS iki barang. Gus, piye? Ki ngono ya. Nggih. Rencana kuwi tak terusin SNI standar nasional Indonesia. Jare BMKG. Aku ra duwe halo Mas iki. Oh, alah. Salah gini salah gila ben lame ya. Wap kok. Pak tambah bayar kuwi. Yo yo. Kan aku ngetan to kudulan ngopi. Piye terus? Kudu kowe karo kowe kowetan ngaduwe kudune Pak. Dan mungkin kau ketoknya mesti ketok kok. Ben ngono duwe surat cinta yo. Iya. Pangga kan bayar to. Tilangan. Iya, pangga kalah Pak Ade. Yo kabeh kan aturane Gus. Yo. Kaya karo ora. Heeh. Senajan gaji iki SNI. Yo. Jadi iki ori, sok mesti. Heeh. Nek kare Mbak Lurah piye ngono keterangane lho. Original. Mbak Lurah seneng.
Matur suwun Mbah Lurah, Mbah Yudono mugi-mugi pinaringan rezeki lancar, Mbah. Amin. Disukani kesehatan. Amin. Sing urung suci, Pak. Harus siji. Gegem ki urung suci. Nek ditune wae to. Bah, pergi nek perwakilan ning kowe. Perwakilan sapa? Puluhan kali. Puluhan kali. Decak Komir. Oh iya. Monggo Mas, kok sambut. Nah, iya. Monggo Bapak Komir. Iya, tenan Bapak Komir, monggo. Mister K. Ayo. Tolong. bintang tamu bajingan. Kita iya. Bose iki wis ning kanan kiri lho. Heeh. Lah kok iki sing kanan sikile nungkak kono Haji Komir. Ujug ya, Mas. Yo sing duwe salon iki. Kono syukur. Nggih, iya. Seneni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Barakallah, alhamdulillah. Oh, coklat juga dong dicek. Iya, Gus iki omongan dulu Gus. Mboten, Bang. Ini nyari poro-poro dari Polres. Sini rame kodim ramuh. Alhamdulillah. Apunten dan alhamdulillah aman. Apakah kau butuh kuping ya? Sampai mau John nyam Batuk wani kurang dugo. Nggih, Gus. Saya berani coba yang ngomong. Amat Gus. Kau aku mau yang ngomong. Mboten, Gus. Mboten, Gus. Ora. Mboten. Ora krungu. Kuping opo aduh. Alumah. Aku kira kaya ngomong cilik tak ada ini saiki dadi senior. Wah, tuman ya yo. Kaya waduh tercak. Ya Allah. Ya Allah, sehat enggak ya? Hei. Tuwek. Wah, aja dadi sekuni. Oh. Ngomongnya. Kowe aja dadi sekuni. Loh, Bang, iki fotoku. Pancen aku, sing dadi aku. Udune kok keloni Gede ya TV. Kok parane ngapa tuwek ora cetha.
Ini piye karepmu? Aku ora salah ate. Ora salah apa kok parani kaya ngono. Kan ngono ku wong nggih panutan. Aku orang panutan piye? Lah kok kowe ngono-ngono kae nyunyu-nyunyu kae apa? Tadine cepet sing pengen. Lelek. Pripun, Mbak? Alah jare sopo. Oh, wah ora. Ayo gini. Iya, oke, Mbah. Alhamdulillah matur nuwun jenengan Bapak Lurah. Itu gini. Teko ae lurah lho. Oh iya. Banyu dono alhamdulillah Mbah. Mugi-mugi gembong Singo ompong Singo Jaya saged napa nggih? Ini hari apa tadi? Hari anak pergi desa. Mugi-mugi Singo Jaya tansah semoga terus semangat dipun kalurah nggih. Binipun Mas Sopo sing ngaturake nggih. Ketuane Mas Oh Mas Dika. Keteranganmu wis genah ngurung. Keteranganmu. Iki arep tak urus. Oh iya. Iya. Iki karepku ra ndelok lho. Oh. Wong lambemu cocok motor bitatamu bitang dhewe lho. Oh, jare betul. Ya Allah, tapi kene ukal gerak. Apa? Ukal gerak. Oh, enggak. Ukal gerak kaya ngene iki. Nggih, Mas Dika. Gembong Jaya tansah. Ya kene ngene cek nom ganteng. Kaya dipikir burine. Nggih, mugi-mugi tansah tetep jaya Gembong Singo Jaya. Alhamdulillah. Wah, Tapi yang ini saurunge mundur kudu joget sik sak atraksi. Satu dung. Cung bareng ngedrek. Bocah melung-melung ora pilih ya. apa tuh? Bojomu jangan bendrang ae kesel. Karena kan bojomu iki. Bojoku nyangkong nyok. Lah bojomu kok ge pesugihan. Sapa? Bojomu. Ya ben sange gelem lunga. Wis tak pengen ra kenal nyayal lah iki wis tuwek. Bumu. Ora pokoke kowe ning Hongkong. Pengen aku renono ning kono tak gecek. Malah renono aku. Iki tak warai. Piye? Enak sing melung-melung lho. Heeh. Joget saat itu kayak Ngedrek. aku warna sesepuh kan awakmu. Ya aku tau men atraksi iki kowe ngancam tak teko piye? Kae tak ngeri matimu. Oke. Iki mau konten Banyudono MD. Ya bener Pak. Banyudono mungkin sedherek iki Mbak Lurah kita perangkatnya Pak Lurah Sangge dengan ada bersih desa. Mungkin tansah sedulur sing bakul para manajemen si pegawai tansah apa mudah gajine. Malah amin. Ojo gawe. Wis sedaya tani sadane pun mugi-mugi rezekimu tambah barokah. Allahumma amin. Boleh mengatakan boleh atur kula kira. Wah boleh ngomong dasmu wae. Piye? Sing joget sik. Lagi bukan itu terus sing anu sapa aku. Mama yo berbama cangkem, Bro. Iya. Tapi apa saya sebagai orang seni, sebenarnya Berbagi seni. nggih, komedian itu lho kok. Damel toprak layang reog. Lah ngene iki kan sampeyan kan ruwong ngene kula sadane niki kan ambah niki. Gitu. Nek boten ngenten niki kan jukir walik kebung. Sampeyan gondol. Nek ngene kan menikmati. Menikmati. Dakilan niku wonten wayang. Bang Lurah, hati-hati Bang Lurah. Nggih. Eneng toprak bagus. Eneng reog tak saya bagus. Nggih. Nggih ta? Bagus. Nggih aku dipacok. Kira mau ya kaya makmur ngono. Cek ning ndi bocah. Alhamdulillah ora aku mbok gila apa dirang dikencing. Dicik kulon ngono. Wis ben ora apa-apa. Sing penting enak Mas. Nika. Wow, wah, wes, ojo, nah, Genah ora. urusan itu. Oh. Aku ini wong seni lho, wong berang lho. Iya, oke. Alhamdulillah, aku ini pentas ini seneng ngadu gila. Ini turi kaya para sepuh, kaya Mbak Pur,
Jangan kabeh. Ini kudune ngene lho. Aku pirwono. Ya wis. Iki ngene. Nggih. Aku tak nyuwun pamit. Ngati-ngati Mbak, oke perasaanku nek kondur bener perasaanku bener penak. Nggih niku. Itu kok batek ae atau jalur dhuwit. Aku ku dhewe yo. Ya aku isi-isi wong gerang lho. Ning ora kowe kok kebanget tenan. Iya. Ya. Saiki wis sabutan ke jeruk Mbak Jadul. Ya lho wis urusan ae. Kak, iki ora ono sing tuwek. Lanjut jam gelang kae. Ya Allah, Dik. Mekaten ingkang sampun seket kula aturaken dumateng para penonton mobilnya wonten tempat kula ngapunten ngaten. Kinanten menika wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.